Iki dengan pun ping pinten-pinten gabung nyatane ya ora ana bosene kok, Mbak. Ngoten. Ya nggih. Napa malih niki Pak Kades Kasimin pun ngarep-arep kali jenengan. Oh nggih. Nggih. Milanipun monggo, Mbak. Kangge nyugata para pinisepuh saderengipun niki Pak Kades katuran minggah wonten pepanggungan Mbak Umi. Nggih. Bapak Kades Kasimin, monggo Pak Kades. Monggo Pak Kades. Sugeng dalu Pak Kades. Sugeng dalu Cahayu. Anu ngapunten madosi napa to, Pak? Para penggemar dari Bulus Pesantren dari Piro Tanah saya yang foto kapal dan sekitarnya. Oke. Ora sabar ta? Ora sabar, Kang. Iya sing diantu-antung para pemirsa penggemar live streaming lan penggemar sing pada rawuh kene dan akeh banget sing rawuh. Sing rawuh akeh banget. Iya. Papa maning kena ngaring mandan mengaring kisik toh mandan mengkisik ya Kang. Iya edek laut sih ke mumpung ana sinden saka ngaring Ponorogo Jawa Timur toh. Ponorogo Jawa Timur Mbak Umi Hafifah. Sapa wonge sing ora apal karo Mbak Umi Hafifah. Pak Kades Kasimin wis ngarep-arep temenan. Mangga Mbak Umi kula aturi jumeneng mriki Mbak Umi. Peluk, peluk. Ya. Mriki Mbak Umi. Monggo Mbak Umi Hafifah. Pak Ganjel Sindobunker monggo. Ya, Ngaturaken wilujeng dalu Mbak Umi Hafifah. Sugeng dalu Mas Dalan. Pinanggih malih kali kula sekonco, Mbak. Nggih. Niki benten papan. Kebumen rada ngetan, Mbak. Oh nggih. Nek mriki Kebumen rada ngetan. Nanti nek wetan kali niku pun Kebumen daerah etan. Nanti niki nyabrang kali Lukula pun camatane Bulus Pesantren terus ngambal terus Merit terus Purworejo, Mbak. Oh nggih. Nggih caket. Nah, niki acarane memetri bumi Mbak Umi. Nggih. Kalian larungan. Napa? Larungan. Larungan. Larungan niku sedekah laut. Oh nggih sing gunungan Ya, tiang. gunungan kaya ning menganti ke lho, Mbak. Oh nggih nggih. Nah, nggih. Niki nyatane sing rawuh ya kathah, Mbak. Nggih leres. Sing arep-arep jenengan ya kathah, sing streaming ya kathah to, Mbak. Nggih. Milanipun kula niku rasane bungah kok, Mbak. Lah pripun? Jan rasane bombong banget jenengan niku pun kersa bergabung kali karawitan kula kok, Mbak.
Loh, apa nggih. krawitane napa Mas? Sekar Buana kok, Mbak. Nggih, Sekar Buana. Nah, nggih niki dengan pun ping pinten-pinten gabung nyatane ya ora ana bosene kok, Mbak. Ngoten. Lah nggih, napa malih niki Pak Kades Kasimin pun ngarep-arep kali jenengan. Oh nggih. Nggih. Milanipun monggo, Mbak. Kangge nyugata para pinisepuh saderengipun niki Pak Kades katuran minggah wonten pepanggungan Mbak Umi. Nggih. Bapak Kades Kasimin, monggo Pak Kades. Monggo Pak Kades. Sugeng dalu Pak Kades. Sugeng dalu Cahayu. Anu ngapunten madosi napa to Pak? Madosi Lirik sinden lagu. Jawa Timur. Oh. Madosi sinden Jawa Timur wis kondang kok, Mbak. Nggih mulane Pak Kades mau kaget Pripun? kersa jenengan. Wah, Mbak Umi to. Wah, kaget berarti oke dikorting nang Mas Dalang. Nah, khusus Tanggulangin pokoknya lah. Dados ceritane Pripun Pak? Pak Lurah Tanggulangin masyarakat dalang kondang. Oh nggih. Dalang muda sing perlu didukung karo para kades perangkat desa warga masyarakat Kebumen. Ketingale dalange nggih napa nggih? Masa depan Kebumen dalang kondang niki nggih salah satunya Mas Dalang. Punggang. Mas Panggung. Mas Panggung. Pengen tak punggangi apa? Mas Panggung. Ora guyon lho Mbak guyon. Punggangi maksudnya Mas Panggung. ngejak nggih Pak Kades nggih. Dados ngaten Mas Dalang wau pas Pripun? nembang jarum-jarum niku sinten? Ndola lagi minggah pun Nggih. sami nukaraken 50.000. Nggih, Dan dilelas rampung. bangke. Aku lo tinggalin niki lurem pun sami bubar. Pak Kades Petangguran pun kondur apa? Pertangguran dereng nika ajeng kula undang. Bangke. Wau pun dodol bengkok 300 supin nggih nyawer. Nggih kali Pak Kades Purbawangi niku kurene nggih. Purbawangi buayan enten sekawan, enten gangsal sing rawuh. Bangga. Tapi semampir anu kali garwane dados umpetan mawon teng gudang. Pak Semampir. Iya. Suwe ora ketemu Pak Kades Semampir. Garwan napa kamase Wakapolda Jateng urung odek kait wau. Nggih. Nggih Pak Kades. Kudune dipeksa kali Mbak niki. Kula. Nggih. Niku Nggih. piyantune sing ler piyambak sing kacamatanan. Niku kamase Oh nggih. Wakapolda Jawa Tengah. Nggih. Dipeksa kan munggah mangke. Ngoten. Nggih. Mboten napa-napa Pak? Mboten napa-napa. Namine Gus Hamid. Gus Hamid oh nggih. Dipeksa mawon nggih mangke. Nggih. Dados lurah-lurah sing sami rawuh sami lenggah teng mriki Nggih. peksane kan munggah. Oh, nggih. Wau anu pun sami dodolan bengkok nggih nyawet panjenengan. Oh ngoten. Ya. Bengkoke payu kabeh tepuk tangan untuk Kades. Laporane sih enten sing payu 2 juta, 3 juta, 4 juta ngoten niku. Nggih. Tapi nek anu Kamase Wakapolda Jawa Tengah pun duwite pun mboten enten serine nggih. Mboten tahu telas. Tapi pun pesen aku nyawet 100 bae. Gus Hamid, selamat malam. Rekan-rekan Kades. Terus ingkang sambil lenggah pundi mawon iki. Persiapan wae enten Bumdes Maakal, Mbak Entin wis nukar 1 juta 50.000 kanggo nyawer malah rampung. Lagune nopo? Lagune napa Pak? Jarum-jarum. Jarum-jarum kok malah gampang kok, Mbak. As, Umi Hafifah katuran nyekar jarum-jarum. Ya. Ayo. Ngendi bingi. Moga Mas, puter jarum-jarum. Yuk.
untuk para pegitan Pak Sariman Astimam Hayat saking Sadewa lulus pesantren aturaken Wilujeng Dalu monggo di saking Kalipok Pripun? Oh nggih. Bapake nyuwun sida rondo. Oh sida rondo nggih. Kali Lestari nggih. Siap, siap. Lestari riyen nggih. Napa sida rondo riyen? Sida rondo. Wah, siap. Mboten napa-napa kok Mbak Umi. Nyatane klasik ya iso menguasai apa meneh lagu-lagu sing kaya ngene ya. Bilo. Iya, Kang. Wah, jan ngumuni kok. Punten niki Pak Dalang, suaranya habis apa konser jadi serak-serak Wah, basah. mboten napa-napa kula besok bendeng kok, Pak. Lah nggih. Mboten napa-napa. Sida rondo. Yap. Maka lagune Sida Rondo berpacu dalam melodi. Oke. Sida Rondo sami. Matur nuwun Pak Dalang. Nyaturaken ngging panuwun Bapak. Bapak Kades saking Matur nuwun, Pak. Pakuran Wahdan. Nyatane lho, Mbak. Nggih, Para matur pepunden nuwun. iki mau ya niki kantun Pak Hasin niki ya. Nah, niki kantun Pripun, jenengan, Pak.